Oke temen, HP nih bos. Yo iyalah lumrah kok. HP kuti mantap. Bu, Parlan, HP nakep banget teh. Akeh, Oh, disaingi to yo. Lah duitnya tekan dia ya. Lah yang golek utangan to yo. Lah season balik yuk. Kepiye? Ala yang golek utangan meneng toh. Oh, tuh ya. Ya wis tak mangkat aku, Bu. Yo kono. Wah, kalau nganyar ki aja. Bos, Piye? aku ana perlu ki. Butuh apa iki? Duit apa priwe? Oh, anyar utang duit aku iki. Piro? Ya nek ana ya 30. 30 kurang pera tak delok kok kayane kowe royal lek. Ya, 50 piye? Saya kata apa 1 juta. Yo. Tak jebokke. Oh. Aku harus disaingi Parlan, enak temen. Ayo tak saingi genti to ya.